Katur kata-kata yang saking nyucah yang muda, abu pilih sampun suyoko yang diri. Sinambi hangranti, hangranto sati coro kirap, kanalendran pinangan dan sarambit. Mas Agus Sugi Mbak Emilia. Pergi kadang-kadang saking kru Anugrah Mandiri Jakarta Production. Sinambi hang rantas sadicara panggih. El nyun sewu kirap kanalendran. Rasa kadang saking nyucahya muda, gantipun pangarsane panjenenganipun Dimas Gina Wibowo mijil saking ladan Taman Mini Indonesia Indah Jakarta Timur. Makarya sarengan Viva Kencana Audio Sound System ugi live streaming wonten channel Anugrah Mandiri Jakarta Production. Semoga pisuanipun Zuli Ananta mijil saking ladan Taman Mini Indonesia Indah Jakarta Timur. Pamdut saking panjenengan Bobo Wagiman ngersakaken karang kates. Gak usah pakai cepat ya, enggak. Thank you.
Saking pun Bapak Wagiman dari Ibu Kasmini, Mata Sembahan Dun Mugi. Anggini pun hang ngelepeti bareng ke Bupati yang asepuh, amulakan bagi Putra Kinase, Mbak Emilia Nurul Soleha. Yang sampun kalapan daub lawan Pratu Agustiawan, Mugi dari keluarga ingkang Sakinah Mawadawar Romah. Enggal pikantuk kekancingan tersenang, jemeniko Putra Putri Kang Soleh lan Soleha. Tansah pikantuk barokah. Bahagia dunia dan akhirat, Allahumma amin. Amin. Tasih wonten wedal Kang Mas. Tasih wonten menika? Tasih. Nggih, tasih wonten tasih ketinggal dereng siap kagem manten sakloron. Dados mbok menawi setunggal lelagon malih nggih saged pun siap acarane kirap manjing. Tasih menangan pamrih saking Bapak Wagiman tasih wonten lali janjine. Oh ngoten. Nggih. Semoga bisa nipun seraginan sedoyo. Enjing, sampun di list kalau wingi. Oke, oke, oke. Semoga bisa nipun mijil saking leladan Parung Depok. Minul Budi. Campur sari nyucah yang muda, pimpinane Gina Wibowo. Live streaming anugerah mandiri, sound system Viva Kencana, penyanyi ne duo ganas, ada Yuli Ananta, ada Budi Minul. Ayo yo Bu Wiwi Nong Putrarjo see.
Niko kalau ke Karangkate sampun diatur. Niki mandap buatan Pak Giman. Mandap Pak Ye. Mandap. Mandap. Oh muter siap. Ayo nol. Mas. Siap. Mau menawa mandap ke terus ono tambahan kan ya alhamdulillah. Alhamdulillah. Ngapunten mas mereka buatan oh, nampi kirang pripun ngapunten gih. Cahaya muda hari ini spesial tidak menerima saweran. Oh alhamdulillah. Jadi kami hanya terima sedekah. Pak Wagiman mau sedekah monggo silakan. Wasis tak kira ra nompo saweran tenan. Kena iki tambah etol. Eh adoh lho no. Ayo. Jang jane komene. Monggo madam siap. Selalu Salime mengandung makna. Nggih. Anu Mas, tesih lunyu. Astane lunyu mboten? Dereng lunyu sik seret. Biasane nek ana imbo-imboane kan ana kasap-kasape piye ngono. Niku dadi menambah sesuatu yang luar biasa. Niki tesih menapa mundut niki dipun-nyuwun bablasaken gelo. Oh ngoten. Nggih. Mas, siap juragan buah ki pancen nyoto, Mas. Dekor mawon lho niki ngajeng. Niki mengke anak disebar. Insyaallah niki mengke dibetoten Jakarta sedaya Kang Mas. Oh ngoten. Mas operator, mic ipun ingkang setunggal menika menawi baterine napa pripun Mas kok mati melih Mas. Om Subroto Andara Sembandun. Jan-jane kowe neng ngendi gelagatmu sajak nyubriani hatiku sujono kowe malah gandeng perio liyo yo yo Sembandun Pak Wagiman Calibu berkah barokah. Keluarga besar Kino Lovers Indonesia. Mbak Nisa Putri, selamat siang. Saya muda, ayo. Nengen dinggon kunggung
temu senadyan adoh tak parani mung nuruti karepe. Siang sembah nuwun. Bapak gimana menawi sembah dalem ibu mugi berkah barokah. Amin ya Allah. Bapak Salim. Kok nek tak Ibu Salim, Salim. Oh Salim juga Pak No. Salim. Oh ya aku tadi udah Salim loh. Mugi tansah penaringan sehat. Amin ya Allah. Awet sepuh, awet momong putra wayah. Hasanul Fikri sugeng siang semuanya matur sembah nuwun matur terharjo iki. Yuk entek kan. Kaya ngene lelakonku ngapa piye kok dadakan ketemu nyucah yo mudho nyucah yo mudho yen pancen masih masih Bapak-bapak
lagi mantap ibu sampun diatur ke lali janjine dalah gelo mungkin sakit kaki jampi saya tersebut buat keluarga besar kampung Jati Pulau Gadung Om Hendi Mbak Tun sembah nuwun Bu Endang mugi Pak Mandor Bu Iwin sembah nuwun Pak Di Supati Budi Mariamah Mbak Nisa Puri matur sembah nuwun eman-eman matur sembah nuwun niki pripun Kang Mas tasih nenggo sawetawis manten ingkang nembe Olawadono dereng paripurna menawi setunggal lagun malih. Setunggal lagun malih lumantar duo ganasnya Indonesia. Oke, ngoten. Nggih, wonten Gea Monica. Ya, Rizka, Mo Rizka, ganasnya Indonesia. Nyu Cahyo Muda. Ayo yo. Dua ganas ada Rizka Morrisa, ada juga ada Gea Monica, Nyu Cahyo Muda live streaming anugerah mandiri, asal dari Viva Kencana. Ya, hati-hati loh mas, barang halus loh mas. Niki dagangan kula loh om, hati-hati. Akung. Iya. Gendong. Kok akung tuh bengi tonom ngono loh. Gendong. Ini juga cucuku yang lagi nonton, ayangnya Akung, lope-lopenya Akung, semangatnya Akung. Ya, alon-alon. Akung! Gendong, aduh aku digendong sama ini aja mas. Gendong, gendong. Soalnya lagi digendong masnya, masnya masih gak kuat. Nah iki wes kulino gendong aku. Ora perkorongu, ora kuat awak, ini ora kuat nganu. Nah. Rasa ke. Ya Allah, ya Allah. Astagfirullah. Keluarga udah pada ikhlas kan? Ngomong yang keluarga bersih ikhlas lo. Dang Rene. Ya Allah, alhamdulillah. Lagunya apa Mas Gino? Lagunya apa? Apa? Oh, okay. Iya. Oh, Medion Ngawi. Ayo, awake dhewe nak. Ya aku tak melu nyanyi wis. Nggih, menawi Medion Ngawi tak melu nyanyi ben duet. Eh karo diwene apa ku jenengane Ral ya? Ral apa Ril? Bu. Berarti langsung iki Medion Ngawi. Ya Mas, digarap Mas Medion Ngawi iki awake dhewe nyanyi Mbak Gea. Ora diwene Ral iki. Oh. Yen aku kangen, kangen karo sliramu, tak sawang-sawang fotomu ning dompetku. Opo kowe ra krasa tak batin saben dina ra bakal ilang fotomu ning dompetku. Opo kowe ra krasa tak batin saben dina ra bakal ilang jenengmu ning atiku. Asik. Asik. Jeneng. Jeneng. Aku jenenge dalang ora percaya. Iki Ferry ya. Tau gak sampe itu kayak mantannya Azri. Oke. Ayo Mas, WO-nya boleh joget dulu.
JJ satu ruang, oke. Minta volume yang ini dinaikkan lagi mas, volume mic. Ya, dinaikkan lagi biar agak enteng. Saya dengan para rawuh yang satu hudar batan, detik kepelasing pandulu, katang kulo subo panggolo, sambun sama penggati, doyo-doyo kemarin mandikan ilambah wantenipun tedak kirap manjing, pinangan dan kekali. Minangka tetuang gading lampah wonten ing arika gan punika katut wonten tak tinggal indah pasuryati min
Nimas Ayu Sundari Laura. Nimas Ayu Sundari Laura. Laura ateges lanang ora, wedok ora. Sang subuh manggoleng kentang sang disipat ajur ajar opo tetegesi cocok lampai gelong kumpul sok sopo wai kaya sindeni mau cocok lampai yang kumulong duur rakitok cendek kumulong cendek rakitok duri kumpul wong gede rakitok cilik kumulong cilik rakitok gede nih kumulong pinter rakitok bundu nih kumulong bundu rakitok pinter kumulong maras rakitok ibane banjur kumpul wong edan malah samsoyo dadini katutik belisang subuh manggulo berikul krasis hanyo ulah mangan matoyo nyerapakan sedat pojo binangan dan sari binti Mas Ayu Dr. Emilia Nurul Soleh adalah sanat dan Bagus Pratu Agus Setiawan nalika samono duya-duya kemarin tumu jumotan insya sono rinenggo yusya sono damar pinaja dan titik lon-lonan tindaknya silat mojo pinangan dan sarik binti dan tansa kejarakan dining bopo wagi mantala ibu kasmini walaupun dini bopo darsono dan ibu marmi metode pasin pandulu pambari singkirak sampun sumadhi wonten ing sasana rinenggo ya sasana dampar pinajang berkat titik sampun saweg gati purnaning candra hanjeng suwing bangsa nuwun nuwun kula nuwun sahyating pun rawuh ingkang sate hidan terpapar lulus raharjo lampai pun serat pojo pinangan dan sarin bintik Mas Ayu Emilia nurun solika telah sanatan bagus Prabu Agus Setiawan wonten ing sasono rinenggo kali pengantin suku palu suku ing mangke kadanggulo suku manggolo nurun cucu ing lampah ing Mas Ayu Sundari Laura ing Mas Ayu Sundari Laura lanang ora itu ora janjane lanang kok wedok sok-sok tamone iki bingung iki jane lanang apa wedok mas pas kita iya miturut panjenengan menika kakung apa putri menika menawi saking dipitingali saking Jakarta ngawi sedutan menika putri oh putri menawi sak menika pirsanipun se multi talenta iki lanang ora wedok ora penaturi apa nduk dadi ponaturi lelagon apa artik tokan dhisik. Oh ngoten, ponaturi lelagon liwung Mas Bino. Artis daya kapuring mandhap sumangga wonten dhuwur kelas. Nggih, lan Julianata ugi wonten Yati Habsari sumangga mandhap sedaya. Pompeu. Kembang gading iki gawe hurak. Kerawohan kata-kata saking nicah yo mudi. Ya cok, katakan liwa katos. Oke, juga kami persilakan untuk rekan-rekan Mas Agus. Semuanya berhati-hati. Rekan-rekan Mas Agus bisa gabung. Ya cok, ganas yuk. Dua kali.
Dewe, opo sing takon? Berbadan Mas Bro. Oh, Mas Bro. Berbadan, ayo berbadan. Ayo, Mas. Ayo, Mas Badan. Sabdo
Bapak Ibu nyuwun pangapunten, menika para pangobyong pisan kepareng nyuwun pamit rumiyin. Nah, mangke pamitipun rombongan pisan, menawi sampun pamit mangke saged dipun lajengaken joget-joget sesarengan malih. Ngoten nggih. Sepisan malih nyuwun pangapunten kunjung dhumateng Bapak Ibu sedayanipun monggo menika saged sumene sawetawis rumiyin awit para pangobyong pisan kepareng nyuwun pamit kuntur wonten dalem swang-swang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sagunging para lenggah sami rawuh kepareng matur ingkang angka kaping kalih kawula sak pangobyong badhe nyuwun pamit bilih anggen kawula silaturahim wonten ngarsanipun Bapak Wagiman wonten ing tlatah Mbang Gading mriki sampun saantawis kawula ing mriki badhe nyuwun pamit sak pangombyong sedaya pahormatan ingkang sampun kawula rahapi sepindah malih saking keluarga agung Bapak Darsono saking tlatah Kuwaron nyuwun agunging pangapunten ingkang kathah-kathah. Sak jengkaripun saking ngarsanipun Bapak Wagiman dumugi perjalanan ngantos dumugi dalemipun piyambak-piyambak tansah kapanggihan kawilujengan keselamatan boten wonten rubeda punapa-punapa. Pramila semidah malih kawula ing mriwi badhe nyuwun pamit sedaya keluarga nyuwun agunging pangapunten ingkang kathah-kathah. Mekaten ingkang saged kita aturaken wallahumma fiq ila aqwa mutariq wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun sagunging para tamu saha para lenggah. Wis paripurna dheweki cundhaka pangarsan iki pun Bapak Darsono. Agenipun atur pamitan pratondo panjenenganipun Bapak Darsono sapangomjong hadi hangersaken lengser saking madyaning pawiwahan estidipun saking kulawarga agung Bapak Ngadiman sak kulawarga Bapak pisan pinanganten kakung kasuwun lelenggahan sinambi hamirsani kridanipun cahya mudha campur sari hananging den gondelano kados napa maneh peksa mari peksa badhe ngersakaken lengser saking madyaning pawiwahan Bapak Kadimen Kadimen sak kulawarga namung saged paring donga muga-muga sak lengseringipun Bapak pisan pinanganten kakung saking madyaning pawiwahan tansah pinaringan karahayun tinebihno saking sanes para sak margo-margo ngantos dumugi wispanipun piyambak-piyambak. Sebilah malih ambuk pilih saking kulawarga agung Bapak Adibasa kulawarga anggenipun nampi karawuhan panjenengan sedaya kirang tanggap tangguh gupuh lungguh suguh pun parangku kawula tansah nyuwunaken lumutri sing samudra pangarsa ingkang tanpa pepindhan ing wasana sugeng kondur kanthi iringan Allahumma sholli ala Muhammad. Saya ning para rawuh ing satu darepatan katitik sampun paripurna lumampahipun tata cara parikan dawuhipun pinanganten sarimbit. Kadhemekaten kadang kula cahya mudha monggo kepareng hangiringi kunturipun para pangobyong pisan reruntungan napa gliyong kula semanggaken. Ah nggih. Saya ning para rawuh ing satu darepatan sebesar malih kepareng aturaken sugeng kundur kunjur mateng saya ning para pangobyong pisan. Mugi kutur panjenengan saking sasuru punika ngantos dumugi wis poso suwang-suwang tansah tebih saking pringgo bayang marga. Hasesanti jaya-jaya wijaya tirahayu mugi pinanggih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Thank you.
Informasi untuk pemilik mobil plat H1042HL, kami mohon untuk bisa dipindahkan dulu. Sekali lagi, pemilik mobil dengan plat H1042HL, mohon bisa dipindahkan dulu. Mas Gino. Siap Kang Mas. Jebulnya. Jebulnya jogetane kon baleni meneh. Sing niku wau lewung. Ya mboten lewung, maksudnya joget-joget meneh wonten ngajeng mangke sinarengan kalian Cucuk Lampah ugi para artis-artisipun. Siap. Lagune menapa Kang Mas? Lagunipun apa, Nduk? Lagunya apa, Pak? Pak Bos? Bos? Juragan Bandeng ngerasakno lagu napa? Oh, Sambu, Bos Sambu. Sesek Pak Ferdi Sambu lagi telepon. Lagune napa? Sing pengen rancak. Bojo Loro. Oh iya. Bojo Loro joget kabeh? Siap. Juragan Bandeng siap? Siap. Juragan Bandeng, Juragan Buah, Juragan apa nah gini-gini sing rawuh iki. Kabeh juragan teko lho iki. Juragan apa? Baju. Baju ana juragan baju ya teko. Yo. Om. Ben rame aja dibanding-bandingke wae. Aja dibanding-bandingke, siap. Ya. Yuk. Aja dibanding-bandingke al artis dari New Cahaya Muda. Yo yo. Ah. Diaturi aja dibanding-bandingke. Pak Dingatinos Mbak Nuwuk Didik Damar Panji. Yuk. Aja dibanding-banding ke artis dari New Cahaya Muda. Pengantin siap joget, Brit Smith mana Brit Smith? Siap joget lagi Brit Smith? Siap. Ditarik ya, tarik. Ini langsung mantan dari Mbak Emil. Tarik, ini semuanya yang keep, empat tarik, ayo. Ayo, biar rame. Ini mumpung juragan Bandeng siap loh, Gisan. Yu Cahaya Muda, campur sarinya Indonesia dari kota Jakarta. Oke, dikasih ada ojo dibanding-banding ke bro. Halo guys. Wong kangen me, kak dibanding-banding ke. Asik. Indonesia luar biasa, Mas Kino, matur sepadun. Ayo. Tanya di atas semuanya. Asmara Loka mendekat, Asmara Loka mendekat. Jangan letar deh ya. Hey.
kita joget bareng ya. Oh, terong punya. Si. Goyang lagi yuk. Banding, banding.
Mas Agus gimana? Tambah lagi atau nanti? Udah. Nanti. Tambah lagi. Kesel, kasihan mang tar malam masih tempur. Oh gitu. Oke, okay, sudah ya. Sudah, berarti sudah karena bintang tamu juga sudah hadir, Mbak. Okay. Mbak Woro. Oke, okay, kita persilakan untuk Mbak Woro bisa mempersiapkan diri. Ya, oke. Okay. Terima kasih untuk rekan-rekan Bridgesmith luar biasa. Nanti juga okay, joget lagi enggak apa-apa. Oke, okay, ini nanti masih ada Mbak Woro, ada Mbak Jihan Audi ya. Ya. Aduh. Ini vokal-vokalnya Cahyo Mudo luar biasa semuanya ya, kompak ya. Pargoenya waduh cendit. Sekali lagi kami mohon untuk pemilik mobil Kijang plat K1352 kami mohon untuk bisa disingkirkan dulu. Sekali lagi untuk pemilik mobil Kijang plat K1352 kami mohon untuk bisa disingkirkan dulu. Oke, terima kasih selalu.